Wanjine wis madya ratri. Simpenan apa sing bakal kok jupuk Priyanala? Mboten wonten sanes kejawi pusaka kula piandel kula Raden. Banjur pusakane ana ngendi saiki? Menika kula aturi mirsani nginggil kendayaan menika wonten warni pethak ingkang temangsang ing pang tengah-tengahing wit. Menika simpenan kula, menika pusaka kula. Lho. Wah. Kaya pocongan kae. Injih, leres Raden. Saiki ngene. Gandeng aku kuwi dadi kusirmu, ya to? Kowe senopatine. Pusakamu tak jupuke, tak peneke. Sampun Raden. Apa tumun anak ratu kok penekan? Saru dinulu satriya kok menek. Ya ora apa-apa wong aku ki kusir. Aku ki kusirmu. Nadyan to anak ratu ning aku ya iso menek rumangsamu. Apa meneh kok mung menek wit. Wit-wit liyane tak penek ya iso rumasae. Injih. Badhe paring dawuh wedokan. Sawangen tak peneke. Sarating pantam sumula hamadangi jero pasarean ngenani wadana remu kelingan ngangrangan. Wah, nganti kepleset anggonku mudhun saka wit kae. Wah, jebul tinemune abot tenan tak kira